Kula nyuwun diperhatikaken nggih, dados niki sing nate-nate ngaji niku malah niki niku titik tekane nggih. Dawuh yaltaqiyani teng dawuh napa fi ra'yil aini ing dalem sawangane. Sawangane ngono jenenge. Dadi Allah ngendikan marojal bahraini napa yaltaqiyan. Dua mata air itu dipertemukan. Itu banyak muara sungai, sungai-sungai itu bermuara teng napa laut. Kados kali Kapuas, kali pundi-pundi ini sawangane bermuara teng laut. Yaltaqiyan nggih sawangane ketemu. Tapi itu semua hanya fi ra'yil apa? Ini dalam pandangan mata. Kulo nate banyak ngaji tenggene kitab-kitab karangan Imam Razi. Imam Razi itu ulama tafsir besar ingkang menjelaskan posisi Quran sebagai wahyu yang berkarakter bahasa. Nggih, ketika Quran nggih wahyu, nggih mesti benere. Tapi piye wae Quran niku bahasa. Niki rungokaken nggih. Dadi Quran piye wae napa? Bahasane. Nah, dadi mungkin sampean ben gak kaget. Mungkin sampean gak kaget wong imane sampean iku mokong, ora pati paham lah iman apa? Mokong. Tapi kok anak putune sampean kok iso janggal mbek Quran. Nak generasine kula jenengan ra iso jawab, kok anak putune jenengan wis ra iman mbek Quran. Iman ra aturan, jadi gak diilmiah. Contohnya ngeten nggih. Ketika banyak ilmuwan, ilmuwan itu bisa dari orang Islam piyambak, dari orang Barat, baik itu sekuler, orientalis, Kristen, Katolik, macam-macam. Ketika banyak ilmuwan itu penemuannya lebih diakui secara ilmiah ketimbang tulisan-tulisan agama, itu kan menimbulkan keguncangan. Keguncangan. Ndadekno iman iku oleng. Misalnya ngeten sing terkenal. Mungkin jenengan sering pireng. Nabi nate dawuh bulan itu ning langit ketiga. Nak srengenge ning langit keberapa? Engko terus terakhir langit terakhir itu sing dinggoni Jibril. Nggih. Terus ketika wonten berita bahwa para NASA Amerika itu bisa naik bulan. Rata-rata kiai desa dulu gak percaya. Nabi Muhammad sing nabi nak munggah ning gone bulan tak tok pamit mbek Jibril ngono wae ora mesti dibukakno. Dibukakno ngenteni diintegrasi. Sik iki sapa Muhammad? Muhammad mbek sapa Jibril bukakno. Itu satu contoh. Kula dek dalu ngaji kalian santri-santri, kula terangaken. Jadi masalah utama umat Islam itu antara lafat ngene iku lughat iku terus diimani nganggo karepe dhewe. Lha iku sing dadi masalah utama. Lughat nggih bahasa iku diimani menurut karepe dhewe, ora menurut karepe ilmiah. Contohnya gampang aja. Sampean bayangno langit itu apa? Langit itu tuh satu wilayah, nggih, satu area sing dinggoni malaikat, satu area yang tidak tersentuh. Kamane bayangno langit itu satu area yang tidak tersentuh. Sehingga ana kabar nak bulan ning langit ketiga kok trimo menungso tok bulan terus sampean ora percaya. Go dianggep masuk wilayah sing wis wilayah Jibril. Padahal ndak begitu. Masalah istilah sama itu istilah luhut. Terus Imam Razi menjawab, sama itu istilah luhut. Jadi sesuatu yang tidak bumi ini itu namanya sama. Sesuatu yang tidak bumi ini namanya sama. Sampeyan sing nate kaji, sing numpak-numpak pesawat. Kula nggih nate numpak pesawat sing jarak-jarak jauh. Sampeyan ndelok dhuwur nggih langit, ngisor nggih napa? Langit. Sampeyan nak buka teng pesawat king jendela, delok ngisor ngeten nggih langit, delok dhuwur nggih napa? Langit. Sebab itu istilah langit itu hanya untuk menunjuk, istilah sama itu hanya menunjuk sesuatu yang tidak bumi. Terus Imam Razi mencontohkan Allah dawuh alam taro kaifa daraballahu masalan kalimatan kasajaratin napa thayyibatin asluha sabitun fil ardi wa far'uha napa fis sama nggih. Asluha sabitun napa fil ardi wa far'uha napa fis sama. Kalimat thayyibah iku kaya wit sing thayyibah. Ngene iku wit kurma. Asluha sabitun fil ardi. Akare wit kurma menghunjam ning bumi wa far'uha fis sama. Cabang-cabange utawa dahane fis sama. Ya, artinya kan sederhana to nggih. Wit kurma iku dahane fis sama. Sama artinya mosok koyo bayangane sampean sesuatu yang bener-bener gak tersentuh. Wong dahane wit kurma fis sama. Dadi kasyajaratin napa? Thayyibatin asluha tsabitun fil ardi wa far'uha napa? Fis sama. Sama teng mriku mosok artine langit sing enggak terjangkau. Wong artine kaya wit kurma sing akare menghujam ning bumi wa far'uha napa? Fis sama. Dahan-dahane utawa cabange fis sama. Sebab itu istilah sama tenggene Quran itu menunjuk satu arti yang tidak bumi. Nak sampean delok teng Munjid, teng kamus-kamus, mutlakul uluwi, sesuatu yang atas itu sama. Paham nggih? Sebab itu ketika ditemukan, nah ini kalau cerita astronomi, ane iman itu dibarengi mbek ilmu. Nak cara ilmu falak, cara ilmu astronomi, bumi itu kan berputar. Ketika kita di atas, kita ngalami siang. Ketika kita di bawah, kita ngalami malam. Ora kok srengenge ambles ning bumi niku mboten. Lah nek srengenge ambles ning bumi logikane kan mboten masuk akal. Mergo srengenge luwih gedhe, mosok iso ketelan barang sing luwih cilik. Ya, tapi kenapa istilah-istilahnya kok hatta idza balagha maghribas syamsi wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin. Nak wis wayahe sore, ben delok srengenge sawangane ya surup ning mata air. Muga anggere sore sampean delok nang gunung, nggih. Nak sore sampean teng gunung, sampean delok srengenge ya sawangane ambles teng laut. Wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin. Lah itu jalan keluarnya apa ya? Kayak Imam Suyuti ini fi ra'yil aini, sawangane. Jadi piye wae Quran itu pakai lughat. Lah balik ning istilah sawangane. Jadi Quran itu tidak mesti memutuskan sesuatu itu sak mestine. Sawangane fi ra'yil aini. Ya padha. Kaya air tawar ambek air asin, sawangane ketemu, nyatane keudek-udek. Wong sangka sungai mengalir ke laut. Tapi sawangane Allah tetap bikin karakter masing-masing dan keduanya tetap sesuai dengan karakter masing-masing. Cara ahli kimia sadar betul, cara ahli kimia benda, cara ahli fisika nu paham betul. Benda mbok aduk kaya apa tetap mereka bawa ciri masing-masing. Go kabeh nggawa gene masing-masing. Berarti ketemu sawangane tok, hakikate ndak pernah mau napa? Ketemu. Ini jenenge fi ra'yil ain. Sebab itu banyak ayat-ayat yang terjawab oleh teori fi ra'yil aini. Nggih niku sawangane. Jadi niku masalah-masalah ilmiah yang bisa menjawab beberapa kejanggalan nggih. Nggih. Beberapa kejanggalan dohire nas agama. Sampeyan kudu paham ngono. Mergi banyak sekarang misalnya kayak menuso itu ketika bisa deteksi janin. Ahli dokter kandungan lewat macam-macam peralatan itu nggih. USG macam-macam mak saged ngerti janin itu lanang atau wedok. Nah, dhisik kiai-kiai kuno ada 5 perkara sing roh apa tok, kapan udan, kapan wong mati. Terus sing ning jero kandungane wong wedok iku lanang apa wedok sing roh Allah tok. Kiai-kiai kuno ngoten. Tapi sakniki wong paling percaya urusan mati tok. Urusan udan secara falak, secara astronomi saged dideteksi to. Wong falak iku iso ngerti iki musim rendeng, musim ketiga. Pergerakan angin sampean delok ning perkaryaan cuaca ki rata-rata bener. Nggih mboten, musim angin, musim hujan, musim kering. Tapi yang tidak secara ilmiah ngene ku wau, wong ngene ku wau. Setelah kita nentukan ora ana lanang wedok ning gone kandungan wedok manusa roh sing roh apa tok, sing mari keliru sampean nentokno lanang wedok. Wong apa mau dawuh wa ya'lamu ma fil arham. Hanya Allah yang tahu apa yang di rahim. Ma itu cara nahwu itu mubham. Ma itu tidak harus menunjuk laki atau perempuannya. Ma itu lafadz sing mubham. Apa saja, kan bisa terkait nasib, ya, bisa terkait kesehatan, bisa terkait gennya normal ndak. Tapi tahu-tahu kita lewat perasaan kita piyambak nentokno wa ya'lamu fil arham lanang wedok. Itu yang bolak-balik mulai agama rusak itu tadi. Sesuatu buat maknani menurut karepem dhewe. Iwak tunggale Allah dawuh wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi napa rizquha, kabeh sing gremet ing bumi Allah nanggung rezekine. Cara Allah mulai ambekan ya rezeki, sampean ngirup oksigen ya iwak, akal-akalane sampean bang rezeki dhuwit. Sehingga ketika kira di duit terus janggal, jare wa ma min dabbatin fil ardi illa ala rizquha, kok aku ra di dhuwit, ra di beras. Nah, iku jenenge maknani Quran menurut karpe dhewe. Nah, sing paling rusak tatanan bolak-balik terus nuruti karpe napa? Dhewe. Salam, monggo monggo, Pak. Ya, Pak Priti sambut. Nggih, monggo monggo. Kula baleni nggih. Niki dirungokaken sanget nggih. Jadi ada masalah-masalah agama sing tahu-tahu kita punya pengertian menurut karpe dhewe. Ngene ku wau, misale wonten dawuh wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Asal jenenge dabah, pokoke makhluk urip mesti dijatah rezeki masing-masing. Rezeki ku cara Allah nggih mulai ambekan, udara, kesehatan, sampean gak diantem tsunami, gak diantem gempa niku rezeki. Tapi menuso di bayangan dhewe rezeki ya dhuwit. Duwe beras kathah. Nak panen kah? Kathah. Tapi menuso itu pengetahuane menuso, mulane jare Pangeran wa kanal insanu zaluman jahula. Menuso ujung-ujungnya iku ya zalim ya bento. Jadi jahulan itu jahil itu maknane bento. Nak jahulan banget bento bentone. Lah kok mboten bento sepundi? Ketika sampean nganggep rizki ku artine duwe akeh, Pangeran ngelingno, duwe akeh kowe setruk yo ora iso nikmati. Ya sumpek. Nggih mboten? Ketika kowe bayangno rezeki iku beras akeh apa-apa akeh. Terus kowe kecelakaan utawa duwe penyakit-penyakit apa ya sumpek. Sebab itu Allah ngendikan masalah rezeki itu masalah potensi, potensi kecelakaan. Mulane Allah ngendikan tentang surat Isra itu menuso oleh ngelingno nganggo teori teori potensi. Afa amintum ayyakhsifa bikum janibal barri. Allah ngelingno, kowe kok ning bumi ngerasa aman, iso wae ujug-ujug ana tsunami. Iso wae ujug-ujug ana gempa. Misalnya kayak saiki selamat, iso wae kapan-kapan ra selamat. Sampai tenggene surat Isra itu diulang-ulang. Afa amintum ayyakhsifa bikum janibal barri aw yursila alaikum qasifan min khasifan di bulan bal ini. Kowe kok ngerasa aman ning bumi, iso wae setiap saat kowe kena angin liung, kayak angin belitung. Kowe ujug-ujug kena macam-macam, kena tsunami, kena gempa. Lah teori ini yang sing dadekno manusa iku syukur. Sakjane kita umpama anut Quran iku urip ku ya gampang syukur tapi ya ora gampang kebablas. Manusa ora ngoten to nggih, numpak pesawat sawangane rawan kecelakaan. Nak dengok-dengok ning omah sawangane akeh selamat. Lah wong Aceh pas ning omah kabeh kena tsunami sedina 100.000 ludes. Nggih mboten? Tapi manusa kedikte jahule bentone wow. Sawangane kecelakaan nak numpak pesawat. Nak numpak Adam Air sawangane kecelakaan. Nak ora sawangane selamat. Lah wong Aceh ning omah kabeh kena tsunami entek. Tiyang Jogja ning omah kabeh kena gempa 5000 bab 12. Iku jenenge jahula. Menurut saya akeh bentone. Begitu juga menyangkut hal-hal yang lain. Mulai Allah ngelingno. Ya tunggale riyin sederenge era tsunami Aceh, sampean bayangno wong kerem ning laut, nggih mboten? Saiki entek teori kerem ning laut. Lah wong Aceh ning darat kabeh. Mati nek eh? Kerem manusa bento. Yang saking bentone nyongkone jenenge kerem ngenteni ning laut. Pangeran ngelingno jare sapa? Tsunami ya, kerem tapi ning darat, nggih mboten? Jadi Pangeran ngelingno bolak-balik. Kula nate ngaji teng Jogja ngoten. Manusa iku bento, saking bentone iku nak ngomong ya karepe dhewe. Mulane ketika Allah nurono innallaha la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udatan. Allah iku gak isin nak sekedar nyontokno barang-barang cilik kaya nyamuk. Tapi manusa saking bentone ngoten, ambek macan wedi. Kesane diterkam macan mesti mati nih. Ambek badak wedi. Kesane diterkam badak ku akeh mati. Padahal sedikan rata-rata wong mati mbek kuman, barang sing cilik. Nggih mboten? Kabeh ahli medis, ahli ngerti nek wong jarang. Wong sing mati diterkam macan menawa mulai Nabi Adam sampai kiamat kena dihitung, nggih mboten? Tapi nak mati mbek kuman, rak barang cilik. Nggih mboten? Tapi manusa wedine rak mbek barang-barang gedhe. Ana macan do mlayu. Jare sapa saiki wong mati kok pitik flu burung ngono. Lha iku betapa bodohnya manusa, gara-gara macan gedhi iso nyakar kowe wedi. Tapi nyatane macan mboten mateni. Sing mateni malah penyakit sangka pitik trimo flu burung. Lha iku betapa ظلوما جهولا. Jadi manusa ngomong-ngomong klira-kliru. Mau sawangane tok. Blundar-blunder. Mulane Pangeran nak nyipati manusa wis dolim bintu. وكان الإنسان ظلوما apa? جهولا wis dolim napa? Bintu. Oh, menjenak dituruti ngoten klira-kliru. Jadi ngomong-ngomong jebule klira-kliru. Paham ya? Iku sakniki kok sampean ketambahan ilmu anyar, sesuatu itu ana sing kaitane napa في رأي العين, muk sawangane. Mergo sebagian ilmune manusa ya mau nuruti napa sawangane, ora nganti tok ilmu hakikat. Sebab itu cara ilmu-ilmu tasawuf terus ilmu dibagi telu, wonten syariat, wonten tarekat, napa wonten hakikat. Mergo nek umpama nuruti syariat tok, wong mau sawangane tok. Sawangane wis salat, wis sujud. Jebule atine ra melok sujud. Atine berontak ene Pangeran. Artine sujud kan wong tunduk kabeh ning خيره وشره من الله. Jebule sawangane sujud tapi grundal-grundel mbek Pangeran jenis sawangane. Mulane terus wonten ilmu hakikat, ora oleh mau nglakoni syariat tok, kudu ana hakikate. Mungkin ora ana hakikat ya ngoten niku wau. Mau barang mau amen sawangane tok. Sawangane sedekah jebule bar gaya mbek unda-tunda. Berarti sampean nak nganggo ilmu hakikat kan ngerti, manusia mau koyo dakon. Jadi sampean sedekah carane ikhlas itu gampang. Nemen gampang. Cara sampean nganggo ilmu hakikat, ikhlas itu sesuatu yang sangat mudah. Malah kowe ora ikhlas itu sing janggal. Lho nggih, kula sering ditangkliti, "Gus, ikhlas kok angel." Lho, cara aku malah gampang ikhlas timbang ra ikhlas, gampang ikhlas. Kowe anggere ikhlas angel berarti ilmu untuk syariat tok. Nah, ilmu mesti hakikat, mesti ikhlas. Mboten mungkin ra ikhlas, mesti ikhlas. Misalnya ngeten nggih. Kula niku gadah dhuwit 10.000. Nggih, cek dhuwit, cek ilmu, cek derajat. Gadah dhuwit 10.000. Sampean kalau menurut pandangan syariat, karena duit itu hasil dagangannya jenengan, ya wae jenengan. Oleh tiang disekakno jenengan, wae jenengan. Gara-gara sampean ngerasa wae em lho, nak dikekno wong ya abot, nak sampean sedekah ya ngerasa iso ngundat. Lah, awalnya sampean melihat itu secara ilmu hakikat, duit iki wae Allah. Wae Allah ya wae Allah, ora wekku, titipan. Dikekno wong ya wae Allah, dolanan mau ning nggonku, saiki ning nggone ndekne kan selesai kan. Mulane jare Hikam, kula nu tak kenang jan Hikam. Cara Hikam, wong ra ikhlas iku bentuk-bentune wong. Enggak, cara Hikam logikane gampang. Jadi Hikam motivasi ikhlas nu nganggo ilmu hakikat gampang. Ngeten redaksine. كيف تطلب الأجر ممن هو مهديه إليك. Utekem lho mbok kok endi? Kok njaluk opah mbek wong sing ngekeki hadiah ku piye? Contohnya ngeten nggih, sampean tak kei dhuwit 100 juta. Tak kei. Sampean tak kon dagang. Bareng tak kon dagang sukses badi. Bareng badi yo opah ning aku. Kan lucu to nggih, wong sing ngekeki hadiah kok malah dijaluki opah. Jare Hikam, wong Islam iku iman, iso salat sebab taufike Allah. Iso haji sebab taufike Allah. Kita iso ibadah sebab taufike Allah. Lho, bareng bar awang ngekeki taufik kok dijaluki opah. Lho, kok nuntut opah ambek wong sing ngekeki. Lho, iku lucu ta ora lucu? Masuk akal tak masuk akal? Jadi sajane gampang supaya ke salat ikhlas, yakin ya Allah, salat kula sebab kersane jenengan. Nggih pun, apa jo opah wis isin dikek hadiah salat pira-pira to. Sing mareke nuntut mergo GR, ujub. Wah, aku iso salat. Nah, iso salat berhak swarga, lho ujub. Berarti bolak-balik kenapa kita ikhlas susah? Mergo awale ilmu mbok kawal mbek ilmu syariat. Nek cara ke awale cara melihat ilmu hakikat, ikhlas ku gampang. Nggih mboten? Lho, mboten kuwi jadi tenan. Lho, kira gampang kudu ikhlas jenengan mbek ilmune kula. Sampeyan rasakno sih. Dadi ikhlas kudu dimulai kok ilmu hakikat sih. Iku gampang. Kayak kula misalnya mulang, ya Allah, jenengan negdir kula ngalim, negdir kula saged mulang. Berarti jenengan maringi kula saged ibadah. Selesai kan? Tapi nek nuruti syariat, wah, guru sak huruf gaji 1000 dinar. Terus gampang gremeng kan kula. Ngaji gak dihormati, nyangoni sithik malah ora karu-karuan. Mana? Gara-gara pertama mandang sing nganggo syariat, aku mulang, berarti berhak untuk alfun apa? Dinar. Wong jare ala-ala jare mulang sak huruf ditarif pinten? 1000 dinar. Paham ya? Tapi nak pertama nganggo ilmu hakikat, aku mulang ditakdir Pangeran, ditakdir di kesempatan ibadah. Pun kok nganti nuntut, terus ora kepikiran jenenge nuntut, jenenge ngundat-ngundat pun mboten apa? Kepikiran. Paham nggih? Dadi saiki dilatih carane ikhlas ku piye? Ya anut ilmu hakikat. Ilmu sing awale wis anut ilmu napa? Hakikat. Nah kowe ya pertama nganggo syariat, ikhlas meksa kowe. Mesti buksa to sampean ngrasa di dhuwit, ngrasa nglakoni salat, ngrasa mulang, tak ulang tenanan. Jebule rapati ngurmati aku. Ya tersinggung tuh. Lho nak tersinggung tiyang ikhlas mboten menyangkut ngoten. Ora pantes Quran diulang kok kowe terlambat. Quran diulang kok kowe guyon. Mergo piye standar Quran diulang kudu idza dzikirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadadhum. Kan benten to nggih, mboten menyangkut pribadi tersinggung mboten, tapi supaya Quran itu bener-bener zadadhum napa? Iman. Anak tersinggung wong syariat ono, gak ngregani wong sepuh. Nak sing kiai jare gak ngregani kiai, kok bareng murid tuwa gak ngregani wong tuwa. Malah nyiksa ati to. Pertuntang pertun. Duh. Nah, sampean nganggo ilmu hakikat selesai. Wong ora kepikiran blas. Mulane cara sing aran hikam, sing aran ikhlas iku gampang. Sing mari angel kowe iku nganggo ilmu syariat. Sehingga kowe ngerasa ujub. Iku mau, dhuwit iki wekku. Ngalim ilmuku. Ngono masjid iki tanpa aku ora dadi masjid, sehingga gak dadi imam gremeng tenan. Lah nek awale nganggo ilmu hakikat, ya Allah jenengan Rahman tenan, nekdir kula saged ngamal dadi pengurus takmir, nekdir kula saged dadi panitia takmir. Engko misale sing dadi imam wong liya, kula alhamdulillah Gusti sakniki masjid rame, cek imame kula cek mboten penting, butuh kula nu ramene masjid. Wong kula pengurus takmir maksudnya ngrameni napa? Masjid. Ya, takmir zaman akhir ngerameni masalah. Jadi masjid tetep gak rame, masalahnya napa? Rame. Iya, ora roh. Maksudnya takmir masjid kok ngramekno masjid to, mboten ngramekno masalah napa? Masjid. Paham nggih? Dadi fi ra'yil aini ing dalem pandangane mripat. Bainahuma barzakun. Bainahuma iku tetep ing dalem antarane bahraini. Bainahuma iku tetep ing dalam antarane bahraini barzakhun utawi pembatas. Hajizun mau mun kula terangaken. Dadi hakikate antarane air tawar mbek air laut itu ada hajiz, ada faktor karakter masing-masing enggak saling terganggu. Fa bi ayyi ala rabbikuma mongko kelawan dine pira-pira rahmate pangeran loro ira tukadibani gorono sira loro. Yakhruju minhumal lu'lu'u wal marjan. Yukhraju bil bina lil maf'ul. Jadi sebagian qira'an itu diwaos yukhraju minhuma. Bil bina lil maf'ul wal fa'il lan fa'il berarti diwaca yakhruju minhumal lu'lu' wal marjan. Kadang diwaca yukhraju. Ai min majmu'ihima tegese saking kumpulane bahraini. As-sadiqi kang beneri bi ahadima kalan sesujine bahraini wa wa ta wahid wa al milhu iku segara asin. Apa sing metu al-lu'lu'u wal marjan? Al-lu'lu'u apa mutiara? Wal marjanu lan perhiasan. Khirzun ahmar au sigharul lu'lu'. Wis wae gampangane nama-nama mutiara. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Walahul jawaril munsya'atu fil bahri kal a'lam. Walahulan iku tetep keduwe Allah. Al jawari utawi pira-pira prau. Ail sufuni tegese ai sufunu tegese pira-pira prau, ai sufunu tegese pira-pira prau. Al munsaatu kang den wujudna, diciptakan. Ail muhdasatu tegese ingkang diciptakan fil bahri ing dalam segara. Kal a'lami king prau mau koyok gunung. Apa meneh sakniki angger prau ki koyok gunung. Riyen prau niku cek cilik-cilike pangeran nyifati koyok gunung. Saiki prau gedhe-gedhe. Tapi gini, apa jamin selamat? Ini wow, manusa ku kedikte mbek sawangane. Nak praune gede, teknologine canggih, sawangane selamat. Nak prau konting sawangane kecelakaan. Nah, genane Senopati kapal canggih. Kecelakaan. Si perahu konting udah selamat, malah sing nulungi. Terus kena Pangeran iku, surah Pangeran ora kena diatur. Nah, genane wong sing ning segara do ora kerem. Sing tengok-tengok ning Aceh ning darat malah napa? Kerem. Nak sampean wis mulane wau nggih tenggene surat Isra kula duduhaken. Dadi Pangeran ngelingno nganggo teori kewalik, iku nganggo teori potensi musibah. Sampai ini udah dielingno, afa amintum ayakhsifa bikum janibal bari ayursila alaikum khasba ayursila alaikum qasifa minar di bulan baleni. Kowe kok ning bumi ngerasa aman. Setiap saat iso wae ana tsunami, setiap saat iso wae ana gempa, ana angin beliung, ana macem-macem. Sehingga manusia itu ndak pernah lepas ngerasa butuh berlindung ning Allah Subhanahu wa Taala. Selama ini kita kan boten to, nek numpak pesawat oleh ndonga entek-entekan. Mergo sawangane parak musibah. Nek ning omah sawangane aman. Paham ya? Nah, itu manusa, lah iku dielingno Pangeran, ndak boleh begitu. Kita harus selalu duwe khauf. Mergo setiap hidayat kayak ngoten. Sawangane kena sregep salat iku wis koyo para Pangeran bebas maksiat. Iso wae Pangeran ndadekno wong alim ahli ibadah kecelakaan nggih kathah. Tujuane napa? Ben wong ora iktimad alal amal. Cara Hikam wong ben ora tetanggenan mbek amal. Lah cerita-cerita teng Durratun Nasihin nek kiai bar sesuk top-tope kiai. Ning akhir hayate nggih selingkuh nggih mboten sejarah ra. Ya manusa ku gampang akal-akalane. Kuatah cerita-cerita seorang ulama, seorang abid ngibadah puluhan tahun akhirnya kecelakaan. Iku nunjukno sing penting wong ku berlindung ning Allah Subhanahu wa Taala. Mulane jare sing aran Hikam, wong anggere entuk makom fana. Makom fana iku makom sing wis gak iso ndelok awake. Iku jek rawan ujub. Ngene wau. Misale ke salat ngrasa ya Allah kula pun salat jenengan tampi. Kula pun zakat jenengan tampi. Sing mari muni kula sing mari rawan kira ikhlas. Mbok sekali-kali mulane jare Hikam, masalah utamane kita ora eling Pangeran, eling khadzun nafsi. Jajal elingem dimulai ka Pangeran, terus ape ra ikhlas wangel. Ya Allah jenengan nekdir kula saged salat. Jenengan nekdir kula purun zakat. Muni alhamdulillah, do alhamdulillah Gusti kok saged zakat. Wis gak kepikiran kepengin dimatur nuwuni kepengin entuk swarga. Tapi nek salam ngomong muni kula. Wis tak kei zakat jek mlete aku. Aku salat bolak-balik rezeki tetep seret. Wah, kula iku rawan kakean nuntut. Nggih mboten. Aku wis ndonga-ndonga lho Gus, tetep ae tokoku bangkrut. Muni kula iku marai masalah. Mergo mari roh hadzun nafsi. Cara bahasa sing rohi sampean mari ujub muni kula mari napa? Jajal sampean pertama nyebut kok kata Allah. Alhamdulillah Gus kula diparingi Allah utawa Allah maringi kula ngeten. Maringi arta kula kathah. Nggih Allah nyukani kula taufik purun zakat. Wis ora kepikiran apa udah tapi. Nggih mboten. Mergo kebesaran Allah ini akan melumat ujube sampeyan. Paham ya? Gampang tuh sakniki apa sampean ikhlas. Ning gampang, yen ikhlas itu gampang. Sing mari angel awale mbok bangun mbek basis ilmu syariat. Yen ra adune to. Kepen ikhlas kok dibangun mbek basis napa? Syariat. Kabeh ono adune. Mulane jare Hikam, kowe tumuk wiridane Nabi ono nyebut aku iki. Mulane darani Hikam, orang yang paling ngerti rahasia ikhlas iki Hikam. Semua wiridan yang diajarkan ke kita itu tidak ada yang nyebut aku. Enggak ada wiridan hamid tuwa, saya muji Allah itu tidak ada. Ya langsung alhamdulillah, alhamdulillah. Wiridan tasbih ngoten subhanaka wahumma bihamdik subhanak subhanallah. Tidak ada nabi ngajari sabbah tuwa hamad. Karena kowe muni kula maca tak wis rawan ujub, anggere muni kula rawan. Iya bener. Semulane agama ngajari ku gak nyebut kula. Lha jenenge makom fana, terus diterkenal ning Hikam istilah makom napa? Fana, yaitu tidak pernah nyebut kula. Jadi ki anggere eling Pangeran ya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Anggere kula iku rawan ujub. Kecuali masalah elek malah kon nyebut astagfirullahalazim, kula akeh dosane njuk sepuro Gusti. Bener nek elek akonillah. Ben ora ndase gedhe. Mah apik dilakoni, kula salat Gusti, kula zakat. Wah akhire ndase gedhe. Kowe tuh mau ana wiridan sebarang-barang apik ana kata kulone ayo. Mboten enten. Ya alhamdulillah, subhanallah. Ya ora ora karepe. Waca-waca ora ora napa? Karepe saiki tak terangno kena apa ora nyebut kula. Iku ana sirine. Ben buak ujub, buak hadzun nafsi. Wiridan la haula langsung la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Subhanaka wa bihamdik, subhanallah bihamdi. Kowe kula lereni. Kecuali ngaku dosa bener, Robi ini zalam tu nafsi. Bendase gak gede. Nak salah lah muni kula-kula. Bener muni kula-kula, salamat kakan nuntut. Yang jare Hikam napa kaifatat lubul ajroh mimman huwa muhtihi ilaika. Oke kok nuntut ganjaran mbek wong sing ngekeki hadiah. Cek mursalem mursal. Nah, kita ini kan lucu tuh, nggih. Kita mulai cilik diajari tauhid, ke iso salat kersane Allah, iso zakat kersane Allah, iso haji kersane Allah. Bar iku njaluk Allah opah. Terus dikai pira-pira to nggih. Kok njuk napa? Opah. Gampang to ikhlas to. Al-lu'lu'u wal marjan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Walahu lan tetep kedhe Allah al-jawari utawi pira-pira prau sing al-munsaatu fil bahri kang ing dalam segara kal alam kaya dene pira-pira gunung. Ae kal jibali kaya dene gunung. Apane idzuman gedene. Dadi nak azman ku artine balung. Nah maca niku idzuman apane gedene utawa uzman apane gedene. Wartifaan lan dhuwure. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Mongko iku kelawan dine pira-pira rahmate pangeran ira loro tukadziban nggorono sira loro. Kuluman 'alaiha fanin. Kuluman tiskabane wong 'alaiha kang ing atase ard, ayil ardi tegese ing dalam bumi minal hayawani sing pira-pira hayawan. Pokoke kabeh sing urip iku fanin iku bakal rusak. Kabeh ben sing urip bakal rusak, halikun tegese kabeh iku rusak. Maksudnya rusak niku nggih mati. Wa ubira lan den takbirno biman kelawan kataman tagliban krana menangno lil uqala kedhe wong sing dene akal. Mestine nggih sinten mawon sing ning bumi ku rusak, cek manusa, cek kewan, cek napa mawon. Tapi diistilahno man, padahal man kangge manusa. Niku tagliban apa lil uqala. Wa qalan tetep wajhu rabbika apa wajah zat ira. Edzatuhu tegese zatu rabbika. Dzul jalali kang duweni keagungan, ayil azumati tegese kang duweni keagungan wal ikrami lan kemuliaan. Jadi pada akhirnya sing langgeng namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Bi an umihi kelawan pira-pira nikmate Allah alih ing atase mukminin. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Mongko kelawan dine pira-pira rahmate Allah tukadziban nggorono sira loro. Yas'aluhuman fis samawati wal ardi. Kan mendhetno Quran. Kula niku nggih wacana surat wae sih menyangkut potensi azab. Ben sampean saged nulis ayate nggih. Nggih niki tahun baru nggih. Dadi sakniki sampean niati carane ikhlas. Tadi gampang kan ajaran kula. Diwarai carane ikhlas ora ikhlas banggune. Jadi potensi azab nggih. Dadi sampean gampang syukur. Misale ra duwe dhuwit, ra duwe napa-napa, tapi sampean gampang syukur ngoten. Setiap saat itu saged wonten azab. Entah gempa, entah tsunami, entah napa mawon. Sehingga dengan nyatanya ndak ada itu sampean saged napa? Syukur. Padahal potensi itu ada. Niki nak tenggene surat Isra niku mulai ayat 67 nggih. 67 ngantos 69. Jadi dibolak-balik kata-katane pangeran di bulan bal ini. Mulai wa idza masakumudurru sampai afa amintum ayakhsifa mikum janibal bari ayursila alaikum khasiban. Terus kadang napa fayursila alaikum qasifam minar rih. Pokoke niku di bulan baleni. Mulai ayat 67 sampai ayat 69. Wa yabqalan tetep wajhu rabbika apa zat pangeran ira zatu tikse zatu wajhi rabbika dzul jalali kan duweni keagungan wal ikrami lan kemuliaan. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Yas'alu nyuwun hu ing Allah. Yas'alu nyuwun hu ing Allah sapa man wong samawati kang dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ayantiku tegese njaluk kelawan ngucap sapa man. Binutken mestine iki. Napa niku? Binutken napa ngangge ya? Binutken au halin ngoten. Mestine mboten ya, maksude tafsir jalan ngeten. Cek njaluke iku binutken kelawan pancen ngomong diucapno. Au halin utawa nganggo napa? Tingkah. Wonten enten sing ngangge ba? Wonten nggih. Oh nggih, binutke mestine niku maksude niku kan jaluk bilisanil hal au bilisanil maqal. Lah mriki maksude jaluk iku loro, iso jaluk binutkin. Memang melafatkan kata jaluk au halin, ora nglafatno jaluk tapi napa gayane gaya napa? Jaluk. Binutkin kelawan keucap. Au halin utawa kelawan tingkah. Dadi jaluk iku iso kelawan muni jengon utawa tingkahe jaluk. Kados Nabi Ibrahim ketika diobong Namrud, Jibril dugi, "Ya Ibrahim, kamu minta apa? Akan saya sampaikan kepada Allah." Jawab Nabi Ibrahim kan ilmuhu bihali yughni an suali. Allah wis pirsa keadaanku, iku wis dadekno aku ora perlu jaluk, jenenge hal. Ilmuhu bihali yughni ini napa an suali. Ma ing perkara yahtajuna kang. Jadi ini bulan Muharram, jadi jenengan tak warai ilmu ikhlas. Jadi paham ya, ilmu ikhlas niku dimulai, kalau baleni malih nggih, dimulai sangka ilmu hakikat. Lah kabeh ilmu hakikat itu buak hadzun nafsi, buak kata kula. Go kula ndadekno ujub. Paham ya? Kabeh ilmu hakikat buak kata kula, mergo kula ndadekno ujub. Lah kowe ambek Islam bangga upe ujub ku piye? Misale kowe nganggo ilmu hakikat. Kabeh ilmu hakikat tak ngeten sih. Alhamdulillahilladzi hadana wa ma kunna linahtadiya laula an hada. Dadi sakjane sampean cara nganggo ilmu hakikat mesti ikhlas. Alhamdulillah alladzi hadana bedino ora mbok pidatokno nggih. Tapi ora mbok jiwai, tetep ae kowe ngrasa kiai, ngrasa Islam wis suwi. Pokoke anggere jek ana kata kula mari rusak. Jajal kowe ora usah muni kata kula. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hada. Alhamdulillah cah diparingi iman Islam. Umpama ora diparingi nikmat Allah ora bakal kita iman is. Ora ngarah sampean kepikiran nuntut. Nah, ning atine sampean ilmu ngoten kan ora ana kepikiran Tapi nek muni kula. Wis kakean penuntutan nggih mulai umpama Islam mulai cilik nganti tuwek ngiyai ora sugih-sugih, ana Islam anyaran kok Cina-Cina masuk Islam terus sugih. Kene Islam mulai cilik ora sugih-sugih, kono Islam anyaran. Jadi Islam dibanding-banding bandingno. Ana kiai anyaran langsung melejit sugih, ki ngiyai 10-an tahun dakwah wis gak sugih-sugih. Kene ngiyai wis ora diregani, kono kiai anyar direga. Aku anggere kula iku mari hasud, mari drengki. Nah wis muni Allah nu pun ilang drengkine. Gusti alhamdulillah mulai alit nganti tuwek jenengan nakdir kula dadi kiai. Artine wonten fungsine kangge agama. Alhamdulillah Gusti. Pokoke anggere gak muni kula iku aman. Iku jenenge fana. Fana maknane rusak, maksudnya membunuh, melumat semua khazun nafsi, dibunuh betul. Kata kula dibunuh. Kecuali barang elek. Mulane jare Hikam titeni angger barang apik mesti ora ana kulane. Nabi nak mari wiridan subhanallah alhamdulillah. Tapi nak barang elek kon nyebut kula, Rabbi inni dzalamtu nafsi astaghfiruka wa atubu ilaih. Tapi nak wiridan subhanallah gak ana ajaran Nabi sabbahtu wa hamidtu wa kabbartu. Ora ada. Wiridan langsung subhanallah alhamdulillah. Mergo agar menitu mari ndase gede. Wis pokoke gampangane ngoten. Nah, nek bar ngono ikhlas gampang. Paham gitu. Dadi ikhlas iku mboten bulet. Koyo bayangane sampean wangel ikhlas. Lah mari kowe nganggo basis syariat kowe mbok ikhlasno ya angel lho. Dhuwitku tak kekno kowe. Bar ngono nglatih ikhlas kaku ati muni kowe wis dadekno ndase gedhe. Muni kowe wis pelecehan. Posisiku ngekeki kowe dikeki wis ndek to wis. Sitok ndase gedhe, sitok dinakno to nggih. Lha nek posisine nyebut Allah. Duwe Allah dititipno ning aku saiki mbah sesuk. Ya aman to nggih, ora pati ndak oh aku nggih. Ilmu nggih ngoten. Lho kula sering, kula mboten sombong, sering cah sarang tanglet kula. Gus jenengan iki nom kok sawangane gak beban. Nyai ora beban kok. Beban piye? Ora piye. Kanca kula kan tesih kathah to latihan kiai nek digedhi wong kepikiran. Nah kula sami sekolah darah blas mboten kepikiran blas. Wong wis sapa nganti digedhingi tak pikir. Agar sampean mikir manusa kabeh makhluke Allah, kabeh manusa dikersakno pangeran. Nek wong do gedhing ora manusa tak anggap ra ono ngono ae. Wong sing penting radhi wa anhum wa radhu, ana sing penting ridane pangeran. Nah, sampean digethingi wong kepikiran mergo nganggep manusa iku jek ono, jek penting. Berarti makom jek entek nganggep manusa napa? Anggap tok Allah tak entek kabeh. Malah jare Pangeran ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Sing marai ati kemrungsung ku mergo eling manusa, digethingi wong tersiksa. Nek disenengi wong beban. Salami templek wong akeh beban. Nek digethingi tersiksa. Mergo kowe jek eling manusa, eling Pangeran wis selesai. Nggih to, eling Allah kan selesai tuh. Kabeh kersane Allah, sing gething kersane Allah, sing seneng kersane Allah. Sekolah njaluk muga-muga dadi apik sedanten, selesai. Mulane ala bi dzikrillah tatmainnul. Mulane kula nak guyon ning kanca-kanca, kowe sampeyan nak mati rak nangis. Mergo wedi nasibem swarga ta neraka. Nek aku mah mati nangis. Kabeh ora ngoten niku, kowe nangis apa perkara wedi mlebu neraka. Lah nek eling Pangeran kan mboten. Nggih selesai to nggih. Gusti kula zaman urip nggih ambek jenengan, kok ambek mati nggih ambek jenengan, ambek sinten malih. Yaiku inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kula salat nggih krana jenengan, kula ibadah haji nggih krana jenengan. Kula zaman urip sing uripno jenengan, mati daerah faktor jenengan malih nggih pun biasa mawon. Nah, ini biasa-biasa mawon to nggih, urip nggih ambek jenengan kok mati nggih ambek jenengan. Semariki bingung mergo mikir hazin nasibku piye, akhirnya pe mati gak menawa malam ini nasib malah lara kabeh. Emang jenenge ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Wong anggere sing eling Allah iku ati ayem. Nyedame. Iku jenenge ilmu hakikat. Nek cara istilah ilmu tasawuf diarani makom fana. Makom sing wis membunuh betul hadzun nafsi. Sing berbau-bau hadzun nafsi, saya siapa itu lereni. Gampang tuh guys, tahun baru Hijriah tawari carane ikhlas sih. Minal kuwati saking kekuatan ala ibadah ing atas ibadah. Ala ibadah ing atas ibadah wa rezeki lan rezeki wal maghfirati lan pengepuranan wa ghairi dzalika lan salian mengkono ibadah rezeki lan maghfirah. Kullu yaumin huwa fi sa'an. Kullu yaumin ing dalam saben-saben dina e waktin tegese saben-saben wektu. Huwa ta Allahu fi sa'anin ing dalam kehendak. Maksudnya setiap saat Allah itu dalam keputusannya. Sakniki ana wong melarat ujug-ujug ditakdir wong sugih ditakdir napa? Melarat. Ana BTS ujug-ujug dadi wong ibadah, ana kiai saiki dadi wong rusak. Setiap saat Allah iso molak-malik keadaan. Mulane teng kitab-kitab kathah cerita ana kiai bar sesuk ibadahe koyo ngono ditakdir jatuh. Ana mantan BTS dadi wali. Iku nunjukno ben wong eling nek Allah teh. Ya ora ono gledek, ora ono jos, biasa-biasa mawon. Wong pancen biasa waktu izuban tasa adu duluman tasa wis wayahe. Wong antike hikam pertama ngarang, kata pertama hikam ngarang kan min alamatil iktimat alal amal nuqsanur roja inda wujudis zalal. Hikam pertama dibuka mbek alamate ke tetanggenan mbek amal. Iku kowe rapati roja ning Allah nak bar salah. Di misalnya kayak santri yang ngoten iki, nak ibadah terus tahajud sawangane para pangeran. Tapi sekali maksiat, saling ngambung rondo, ngrasani wong, langsung kabeh pangeran ngrasa salah. Wis rapati rojak ning Allah. Jare sing aran hikam. Kowe iku nakalan mbek pangeran. Pas maringi kowe ibadah ki rapati syukur. Pas maringi dosa kowe eling. Anjen paduem iku kepengin enak terus. Sebenarnya kita ini kan punya masalah klasik nih, dipek menangi dhewe. Mulane jari Imam Ghazali ini penting loh ilmu ini mumpung bulan Muharram kalau jenengan tak ulang. Misalnya hari ini, satu hari ini saya tadi ditakdir sholat subuh. Habis ditakdir sholat subuh saya tadi juga ditakdir sholat zuhur, ditakdir sholat asar. Bar sholat asar kula ditakdir ngaji. Bar maghrib nggih kula sholat. Badhe niku misalnya kula ditakdir maksiat. Maksiat itu sesuatu yang nyata, tapi taat ya sesuatu yang nyata. Tapi menuso ketika tahu maksiat itu sawangane kaya Allah ora ngekeki rahmat. Mulane jari Imam Ghazali mintal bisi iblis, jari Imam Ghazali termasuk goda iblis. Wong soleh-soleh mau dielingno dosane tok. Sehingga menghancurkan rasa syukur. Lah nek rasa syukur iku wis hancur, akhire wong gak nyaman mbek pangeran. Lah ketika wong gak nyaman mbek pangeran iki setan wis menang. Mergo wong gak nyaman mbek sinten? Pangeran. Jadi gampangane wong kon ngeluh. Misalnya sama kiai, tahu salah pisan momen eling terus salah. Jadi Imam Ghazali, lha kok ora eling tok atem, kowe ditakdir salat, ditakdir zakat, ditakdir purun ibadah. Lah nek wong wis ora nyaman mbek Pangeran mergo ngrasa salah terus, iku setan menang. Mulane dalam cerita Kiai Barseso, nggih, cerita ini sebagian ulama darani maudhu palsu. Tapi saged didamel iktibar. Jadi ono cerita Kiai Barseso, kiai sing ibadah terus. Setan ganggu kaku ati. Teng Durratun Nasihin setan ganggu kaku ati. Cerita ini bisa palsu, artinya sebagian ulama darani maudhu. Tapi rata-rata ulama itu hanya iktibar, nggo perbandingan. Bareng ngoten duwe niku ibadah sewengi. Ijek kalah mbek santrine. Setan ganggu wis kaku ati. Akhirnya setan mendo-mendo dadi santrine. Wabah ibadah kiai ini dikalahno. Misalnya kiai ini tahajud mulai jam 3, setan mulai jam 11. So, ditandingi. Misalnya kiai ini lumane 100.000, setan sudah kowe setengah juta. Pokoknya kalah terus. Tandingi. Sesuai takut kiai. Dong, aku kok ibadah ngalah-ngalahno aku, resepnya apa? Wes setan pancen maksudnya setan ben takok. Niku ya, kula nu nate maksiat. Wah, ngriling maksiat kula ngoten, ape salat leren mboten sedoler. Oh. Ape turu ora sida turu. Akhirnya kula ibadah terus. Nah, jenengan kepengin niru kula nggih kedarate maksiat. Nah, sing ini sesuai penasaran, kok pengen ibadah luwih sangka biasa. Maksiat apa, Jeng? Ya selingkuh ya, wah keduwuren. Kan sih aja Jeng paran. Mata ini wong, nggih paran, Jeng, paran. Akhirnya nyabu. Ngefly mau dia. Nggih minum mau dia kan sedengan. Oh iya, Jeng, cocok ya sedengan. Akhirnya golek warung minuman. Nah, warung minuman rata-rata mulai ini bakule wedok. Sampeyan delok teng kitab Durratun nanti. Bareng minum ngefly mboten sadar, bar minum merkosa. Bareng-bareng merkosa bojone sing adol minuman teko, muring-muring dipateh ini sempurna. Jadi bar minum merkosa mateni ti. Sebab itu ulama itu nak darani dosa paling gede gua mulai sing darani zina, darani mateni wong, tapi Quran bakas-bakas malah minuman. Malah iku teorine ilmu ke. Quran iku nak bakas rata-rata king sebab. Jadi mateni wong dibakas Quran iku ya aja mateni, wala taqtulu, aja pateni. Tapi nak bakas minuman di bulan baleni. Karena sebetulnya sampai nak dulu tentang berita-berita kriminal itu kan seorang pemuda mabuk membunuh orang, seorang pemuda mabuk bacok orang. Karena awal dari dosa pancen mabuk. Nanti dibakas Quran yas'alunaka 'anil khamri napa wal maisir. Akhirnya mabuk, bareng mabuk. Nggih pun mboten terkendali to nggih. Terus merkosa, bar merkosa mate. Mate. Jadi ilmu itu melane sing ikhlas. Ya carane ikhlas itu gampil, kan nyebut Allah. Mulane kiai kuno arif ikhlas iku apa? Ikhlas sing ibadah krana Allah. Jadi paling gampang takrif ikhlas iku apa? Sing isnad, sing nyendekno kabeh amal ning Allah Subhanahu wa taala. Eling Allah iku mesti ikhlas. Yen mau eling Allah, khadun nafsi itu buang jauh-jauh. Iku nunjukno nak menusa muk sepiro. Ya manusa ku gampil. Kula di kanca Gus nak guyon mbek kula. Manusa jebule gampang kesakalakan Nabi. Misale Gus utawa kiai nerangno nasab, nasab ku penting. Anak kiai udah dadi ngene-ngene mergo turunan Nabi ngene-ngene. Bareng-bareng mulai ngaji ana wong wayu ora anak kiai wis rubah, gak penting nasab, wis penting. Wis rubah, manusa ku gampang nggih, Mas. Manusa ku gampang rubahe. Ana fakta sithik rubah. Mulane jare kiai kula, kowe nek dadi kiai iku ora iso ora ngelem pangeran. Teorine manusa kalah kabeh. Sare sampean dadi kiai gedhe. Rata-rata kiai gak seneng santri. Mergo oleh mulyakno santri entek ngamek. Tapi nek wis dadi kiai ora pati yo. Iku angger santri sowan cerita masalahe. Rabi rung di omah, mbok rabi bojone judes, mbok rabi ra tau duwe dhuwit. Sementara sing ora santri iku ngaturi kiai, bupati sowan entek dhuwit 1 juta. Wong setengah abangan rapate salat ngaturi kiai. Mulane jare nek wis ngoten niku fakta. Mulane jare kitab-kitab tasawuf kadang wong soleh medhit ora pati soleh lho. Mulane Nabi riyen ngelingno inna wa la yu'ayyidu hadatin birrajulil fajir. Kadang wong ora bener semangate ra karuan. Lah kuwi di acara pengajian di pembangunan masjid ngajak wong soleh kabeh ora dadi. Wong ciri utama wong soleh iku prindang-prinding. Mulai dhisik sunah pangeran ciri utama wong soleh prindang-prinding. Brindang-brinding. Cara bapak zaman almarhum, wong soleh bekar-bekar serak hasil, tidak urusan apa? Serak hasil. Butuh wong nekat. Mulane Nabi ku pinter. Nabi nak ngelem Abu Bakar sundel langit. Abu Bakar afdhalus soha. Nah, tapi Nabi ora bento soal perang temu ngongkon Khalid bin Walid. Mergo butuh preman. Nah, kabeh sejarah nak Nabi perang panglimane Abu Bakar apa Khalid bin Walid? Khalid bin Walid preman apa mboten? Preman. Nah, mulai dhisik jen ngoten. Aturane jen ngoten. Ngoten manusa ngoten. Sami sampe dadi kiai ki ngoten. Sing rapati santri, sowan lu ngotar ngaturi. Sing santri yo cerita masalah iku. Nah, sampean gedeng yo keliru. Lah sampean nganggo ilmu hikam wis entekno ning pangeran. Jeneng kersane pangeran modele urip ngono apa-apa. Selesai kan? Kowe ora gedeng santri, ora gedeng wong do. Wong dolim sowan rene ben tobat tak ajari yo kersane Allah. Santri rene kangen kiai ini yo kersane Allah. Pun selesai kan? Sing mari kowe bingung ki mergo nuruti khadzun nafsu iki ngekeki aku badhe iki ra ngekeki aku rugi. Marah bingung to. Wah bolak-balik nak eling khadzun nafsu ngelu. Mareni koyo ora ono apa. Paham gitu, gampang ini mulang haram tadi. Soale sering maca napa? Ilangi napa kabeh kersane pangeran ya falu napa? Mayasa. Dadi kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudzillu man tasha. Nggih cepet nggih. Lah mboten cepet seperti kados masalah nasab, Pak. Wonten ning elek. Gara-gara elek ra payu rabi entuk wong biasa. Ana wong biasa ra dinasab wayu, dirabi sayyid. Anake wis sayyid to, cepet to. Wong biasa wayu, dirabi Gus to kiai to sayyid. Periode kedua wis langsung anake Gus to sayyid. Ana ning elek, anake kiai elek, dirabi wong biasa. Ya anake langsung biasa. Iku gampange watu izuman tasak, watu ziluman. Cepet menungso niku napa? Ora ana apa-apa. Mane kula tak ngerti kalian kanca-kanca ngalim. Gus jenengan ki anyaran kok damai, ora damai piye? Kemari bingung nuruti khadzun. Nuruti pangeran ora ono bingung. Kula umpama nggih, kula lho umpama ditakdir gak dipengaruh. Misale jenengan ra seneng kula santri kula mboten susah. Sithik mboten susah. Lah kok mulya nanti susah perkara hal. Dadi sing mari susah iku mergo delok makhluk. Manusa iku penting, pengaruh napa? Nah awale bab ora penting kan selesai to nggih. Jadi bolak-balik mari susah iku eling khazun. Nafsi nek eling Allah iku ala bizikrillah tatmainnul qulub. Nah, mulane niki penting sakjane nggih. Wiridan-wiridan thariqah niku sing salah niku teng mriku. Dadi mboten perlu eling Allah dengan jumlah saja, tapi akidah. Sakjane tiang-tiang mursyid itu kan ngajak eling Allah suwi maksudnya ben sampai jadi mental. Jadi dijak bareng-bareng istighosah kubro. Tapi maksudnya mursyid-mursyid zaman Abu Yazid Al-Bustami, Syekh Hasan Al-Sani maksudnya mboten niku. Jumlah itu tidak penting, tapi tertanam betul betapa pentingnya faktor sing jenenge Allah. Iku sing paling prinsip, tertanam betul faktor sing jenenge Allah. Lah nek sampean nyebut jumlah tok, nak maca Allah ping 1000 mari ngene, nak maca ping 500 marai ngene kok terus hitung-hitungan jumlah ambek Allah jeh dagang. Rata-rata ijazah ra koyo wong dagang to. Nak maca ping 1000 untuk ngene, nak 2000 ping apa meneh nak kelar 10.000 sewengi malah ngene. Jadi sebetulnya mursyid-mursyid thariqah itu ana salahe kok pentingnya kok jumlah. Tapi nggih sae, artinya tetap sae. Bagaimanapun wiridan wis sae, tapi harusnya yang lebih penting ditanamkan. Inti eling Allah itu untuk membunuh atau melumat atau ngilangno khadzun nafsi. Paham ya? Lah nek eling jumlah tok sampean nyebut Allah ping 100 ping 1000 tapi jek khadzun nafsi ya tetep sampean gampang takabur, gampang putus asa, gampang salah. Iku maksudnya ala fi zikrillah tatmainul qulub. Nek eling Allah iku ati tenang. Mergo kowe ora ngarah hasud. Misale sampean ditonggo duwike akeh rezekine akeh. Nek eling kok Allah mesti ra hasud. Allah lagi maringi dekne rezeki akeh. Ya wis kan, kabeh ngasuti Allah. Mboten saged to nggih. Tapi nek nyebut wong iku, trimo parman kok duwe akeh entuk kondi. Oh wis awale nyebut wong kan nggih. Trimo parman parmen kerjane ngono kok duwe akeh entuk kondi. Tapi nek sampai nyebute Allah kan selesai to. Allah ngekeki dekne rezeki akeh. Urusane sampean mbek Allah to. Kan malah keren to. Dadi ana apa wae urusane langsung mbek Allah. Allah ngekeki dekne rezeki akeh. Allah lagi ngekeki rezeki aku sithik. Dadi urusane Allah terus, sana selesai. Sakjane medun derajat lho sampean urusan mbek wong. Trimo Parmin kok duwe akeh. Akhirnya urusannya sampean mbek Parmin toh. Nggih mboten? Lho nggih. Katakan kiai pertuntang-pertuntang mergo ana bupati dolim. Cah iku Gus nasabe elek, wonge kurang ajar dadi bupati, gak terima. Terus tak jawab ngeten. Aku malah ora trimo mbek ilmu. Yo ngaji mulai cilik ora trimo mbek keputusane Pangeran. Angger mbok awali ngene. Ya Allah nak ngersakno Parmino iso dadi bupati. Lah gampang to. Gampang mudi cara nglatih ikhlas. Allah nak ngersakno Parmin lah iso dadi napa? Bupati. Nah, sampean soal protes. Tapi niku nek dadi bupati ini melanggar ilmu syariat. Lha iku kewajiban ulama ngandani, tapi nak drengki tetep salah. Soal iku jadwal amar ma'ruf nahi mungkar ngoten mawon nggih mboten. Misalnya kita orang bupati dolim, mau kita ulama duwe kewajiban amar ma'ruf nahi. Nah, tapi soal drengki itu tetap salah toh nggih. Terima Parmen udah di bupati, ini kurang dinasab kok ngiyai. Oh, ora dinasab kok ngiyai barang mbok bakas. Mesti nak, ya mergo gara-gara gak nyebut Allah sing mbok sebut ku nasab manjane mbok sebut Allah selesai. To. Allah nak ngersakno, iku trimo anake si A si B, bapake dhisik-dhisik ngono kok saiki anake ditakdir dadi kiai. Nek Allah ngersakno ora ana mukhal, selesai kan nggih. Iku jenenge ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Pokoke anggere sing mbok sebut faktor Allah mesti ndadekno damai. Nah, maksudnya tarekah kan nyebut Allah terus ngoten niku ben tertanam pentingnya faktor sing jenenge Allah. Jebule mau disebut jumlah tok. Nah niku sakniki didandani ya nek iso ya jumlahe ya atine. Nek ora iso salah sitok. Salah sitok ya ati ae paling. Kula yaumin huwa fi sa'antis kabiyain hari waktin wa ta'wa fi sa'aning dalam keputusan. Amrin dikse keputusan yuziruhu kang ngetono sapa Allah ing amar ala wifkima. Ing antase nyocoki perkara qadarahu kang wis nekdir sapa Allah ing ma fil azali ing dalam zaman azal. Min ihya'in saking uripno wa imatatin lan mateni. Wa izazin lan mulyakno wa idlalil lan nginakno. Kabeh wis ditakdir Pangeran, mulai wong ditakdir urip mati wa izazin lan mulyakno wa idlalil lan nginakno. Ya mari sampean janggal perkarane iku. Trimo Parmin ora dinasab kok dadi kiai. Trimo Parman kok dadi bupati. Salam dhewe ora ngunsurno Allah. Nek cara mbok unsurno Allah selesai. Allah nak ngersakno cah. Wong koino saiki dadi mul. Ya padha wae nek ana mulya sampean janggal, bro. Kiai jebule ngono. Mereka nyebut makhluk jenenge kiai. Nek wis ngersakno pira wae? Ini selesai kan. Wa idlalan lan nginakno wa ifna'in lan nyugihno. Wa idamin lan melaratno. Wis kabeh kersane Allah. Nguripno, mateni, mulyakno, nginakno, wa ifna'in lan nyugihno, wa idamin lan melarat, wa ijabati da'in lan nyembadani wong sing donga, wa ita'i sa'ilan lan ngekeki wong sing njaluk, wa ghairi dzalika fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Jadi salat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya salat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya sholat itu mesti apike. Larangan tiga sholat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang mukorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati, berarti kita angsal sholat napa? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus dhe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep sholat tahiyat napa? Masjid. Mergo sebabe nggih dukhulul masjid. Niki rungokno tenan nggih. Nah terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sak mangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rakaat. Lam yaqut min hunna fi akhirihinna illa wahidan. Di Nabi nate salat witir itu 9 rakaat enggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke 9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna masna berarti 2 2 2 2 2 8 terus 1 witir. Ini rungokno tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang 4 rakaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rakaat tanpa tasyahud pertama, Kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinten, oh? 9, luwih seru to nggih. Mboten, ini karena menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib nopo sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono terawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunnah. Tapi dasar ora cocok ya didadekno masalah kan. Kula terangno nggih masalah salat nggih. Terus kula tak terangno dari awal redaksi ini Nabi, terus kula terangno hukum fikih. Badhe niku nembe kula terangno ilmu filosofine salat. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng hadis sahih mutawatir niku, as-sholatu khairun maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Kula balen malih. As-sholatu khairun napa maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Jadi salat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya salat itu kebaikan. Maudhu' itu sesuatu sing asli. Pokoke salat itu mesti apike. Sebab niku ngendikane Nabi, cek kowe ngekeh-ngekehno jumlahe salat, cek jumlahe napa sithik. Dalam konteks artinya salat fardu karuan nggih, kaifiyahe karuan, aturane karuan. Terus salat niku wonten disebut an-naflul mutlak atau sunat mutlaqah. An-naflul mutlak atau sunat mutlaqah itu pantangannya hanya tiga, enggak boleh ba'da subuh hatta tatlu asyamsu nggih, sampai srengenge napa mlethek. Gak oleh pas waktu zawal. Nggih niku antarane mriki pinten nak dhuhur nggih? 12.05 menit nggih. Wis pokoke meh dhuhur niku mboten angsal. Niku jenenge wektu napa? Zawal. Terus nomor 3 bakdo asar nganti napa? Surupe napa? Srengenge. Larangan tiga salat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang mukorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati. Berarti kita angsal salat napa? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus dhe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep salat tahiyat napa? Masjid. Mergo sebabe nggih dukhulul masjid. Jadi hanya ada pantangan niku wau. Niki rungokno tenan nggih. Nah, terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sak mangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung niki ilmu nggih. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rakaat. Lam yakut min hunna fi akhirihinna illa wahidan. Di Nabi nate sholat witir itu 9 rakaat enggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke 9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna masna, berarti 2 2 2 2 2 8 terus 1 witir. Ini rungokno tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang 4 rakaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rakaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinten, oh? 9, luwih seru to nggih. Mboten ini karena menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib nopo sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono tarawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunat. Tapi dasar ora cocok ya didadekno masalah kan. Dalile apa ya? Dalile ora cocok. Lah sing darani masalah padahal darani tasyahud awal iku sunat. Kowe salat dhuhur tasyahud awal sunat atau wajib? Sunat. Nak sunat tuh khas ya apa? Ditinggal batal ora? Mboten. Tapi nak sing ora cocok ya batal. Ya hukum ono cocok ora cocok. Mboten iki kula terangno. Nah, traweh itu yang kontroversi niki teng kitab Majmu' karangan Imam Nawawi. Ya akal-akalane tiang-tiang niku. Kula nganti sakniki kan mboten nate ngimami, tapi nggih tak kandhani imam. Supaya kayak niat ngakali Pangeran, tapi Pangeran bakali yo ora kena. Ngeten, ini dawuh Imam Syafi'i. Terawih itu kalau terakhir kan pinten 3 rakaat ya. Kan 2 rakaat dulu. Lalu pas 2 rakaat itu pas witir, yang witir kok terawih. Yang terakhir witir 3 rakaat itu 2 rakaat sampai niatnya witir nopo nopo? Witir. Setelah 2 rakaat sampean salam ndak? Salam. Itu menjadi sholat teraneh di dunia. Karena kowe muni witir tapi jumlahnya dua. Nah, itu sholat teraneh nopo di dunia. Nah, terus sampean muni ngene, mboten Gus, maksud kula niku telu tapi loro sik. Lah berarti kayak kudu nerangno Pangeran, kudu kamu Pangeran kayak penjelasan. Gusti, ini dua sementara loh, nanti ada. Karena jika Tuhan tidak kamu kasih penjelasan, akan aneh kan disebut witir, tapi rokaatnya dua. Maka kamu harus niatnya, Gusti, ini cicilan witir. Nah, sehingga jangan kira engkau dua, tapi ini nanti tiga. Nah, itu makanya setiap bilalnya atau matinya kan صلوا سنة ركعتين من الوتر. Jadi diumumkan sholatlah 2 rakaat, tapi yang satu paket dengan cicilan witir lah itu lucu. Karena Anda sekali bilang itu witir, berarti Anda bohong kan, nyatanya 2 rakaat. Tapi kritiknya Imam Syafi'i ini kan lucu. Imam Syafi'i yang imam kita tuh mengkritik itu sholat aneh kalau begitu. Sholat tuh kalau sudah salam itu dianggap sholat mustaqillah, sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat kok bertakluk dengan sholat setelahnya. Sholat itu kalau sudah dimulai takbir, diakhiri salam ya selesai dan menjadi sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat yang mandiri ini. Engkok nasibku ngenteni. Ora iso, sholat nek selesai yo selesai. Sebab itu seharusnya witir nak gak resiko ya 2 rokaat langsung tasahud awal, engkau terus tambah sak rokaat, kados mirip Maghrib lah, mirip apa? Maghrib. Tapi itu kan masalahnya tidak populer juga. Nah, itu. Akhirnya diakali wa صلوا سنة من الوتر nggih. Teng mriki ono من الوتر kan? Itu kalau diterjemahkan sholatlah kalian paket witir tapi ganjil sik, paket witir tapi genep sik. Tapi ini sementara Gusti, tapi kan kita wis bingung. Bingung. Itu cara Pangeran ra Pangeran yo bingung tenan ngadepi. Nah, makanya itu nak cara kula ya ora usah dijerok-jerokno, pokoke ngono iku. Ya dadi barang keliru kadang yo muga-muga sepuro Pangeran, wis ora usah ngono iku. Dadi nak salat ya nak cara Sayyidina Utsman itu memang beliau bilang 2 rakaat itu berdiri sendiri karena sholat itu setiap 2 rakaat selesai, setelah salam itu selesai. Nanti yang witir ya satu itu. Makanya dua itu ora usah ono witir-witiran cara Sayyidina Utsman. Mergo Nabi dawuh وأوتر بواحدة. Kemudian sholat-sholat Anda yang dua-dua itu ditutup witir. Berarti ya yang sholat kedua ya أصلي سنة ini biasa saja, nafal mutlak, nggak usah nyinggung-nyinggung nopo witir. Paham nggih? Loh, ini penting sekali karena nyatanya ada witir kan? Nyatanya tidak nopo witir. Lah nanti yang satu terakhir witir, witir. Ya tapi adatnya ngoten niku. Jadi ini perlu sampean ketahui, sholat itu memang banyak masalah di secara fikihnya. Karena tadi kalau sampean niat witir, setiap sudah salam itu kan berarti selesai dan berdiri sendiri. Lah kok suwe-suwe nak rokaat sing terakhir batal lah, berarti sing ngarepe melok batal. Mergo sak paket koyo capres mbek napa? Cawapres. Ya ora iso salat kok ono. Nah, itu paham ya. Terus niku kefiah-kefiah salat. Di sampean memang akal-akalan tenggene witir pun bener صلوا سنة من الوتر ركعتين. Jadi niku rontok bener ya rontok ngawur. Dadi ngawurnya itu tadi wong sholat iku mustaqillah, setelah ditutup salam selesai, kok bergantung. Hanya nasib dua ini kan bergantung setelahnya kan. Mana ada sholat kok sudah ditutup berkaitan. Mulane kula niku nak witir ya ora tau tak niati witir. Wong kula ora cocok mbek pengumuman niku, ora pati cocok. Dadi kula, tapi kan kula makmum, ora malek dihisab kan cara salah ya. أصلي سنة anut imam teng ati kula pun sesuai. Nah, ame salah ya malah salah, nak bener ya malah napa? Bener. Tepak-tepakan wonten mawon. Jadi kula niku wong alim fikih tapi paling tersiksa mergo kalah mbek adat, nggih kalah mbek napa? Adat. Ya piye? Nentang adat ora apik. Jare Nabi kono umume wong ya melok umume wong. Nek wong bento ya melok napa? Bento. Nah, itu intinya Imam Syafi'i harusnya punya rasa malu orang yang mengatur sholat sedemikian rupa. Sebenarnya sholat itu niatem salah lah, kelira-keliru lah. Wong sholat itu wis apik, ora usah detail-detail napa niat. Lalu dari Imam Syafi'i kowe mlebu masjid niat duha ya untuk tahiyat masjid, niat tahiyat masjid nak waktu duha ya untuk duha. Karena wis barang apik, wis piye-piye tetep apik. Ngono, dadi ora usah ribet-ribet niat ngono, wong barang apik. Paham ya? Tapi kan sederhana kan sebenarnya kita tidak perlu bulat. Tidak perlu apa? Bulat. Paham ya? Terus ini penting. Nah, terus yang ketiga masalah kesunatan jamaah dan tidak. Ini kalau terang detail. Menurut hukum fikih, tahajud itu jelas nggak disunatkan jamaah. Witir juga nggak disunatkan jamaah. Tapi semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu nggak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah. Cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalamnya di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur soft. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya nggak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang nggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Nggih, tapi aja terus jadi gerakan tahajud bersama. Nah niku kula ora cocok nih. Wong ora kepengin tahajud kok dijak napa? Tahajud. Wong kula nggih nate dipamiti, "Gus, nek ana tahajud bersama." Cangkem ora usah. Wong sing ngeloni bojone yo lagi ibadah, mbok ibadah sing ora enak. Mergo jare Nabi wis jelas wa fi buti ahadikum sedekah. Dadi kowe iku malah lucu. Wis ibadah kok mbok apa? Ibadah. Jadi sing ngeloni, lho ngeloni ra kudu ngeloni bojo, lho ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takono ruhen. Nak ngeloni bojo gak di masa depan ngeloni apa? Anak. Ngeloni anak nggih napa? Ibadah. Ning omah jaga anak bojo timbang dhewean nggih napa? Ibadah. Jadi bukti nak Nabi kekasih Allah sampai ngoten. Barang sing makdum sing ra ono lah. Nak Nabi ngendikan kok dadi titah. Wis dadi titah tenan. Masyhur delok nang mukjizat-mukjizat Kanjeng Nabi mosok napa? Napa jenenge? Zira usatin cara mriki napa sampil gitu. Ya sampil wedhus iso. Banyu nggih ngoten. Niku sahabat sak masjid krungu kabeh ketika Nabi bikin mimbar baru terus mimbar yang lama mau enggak dipakai. Iku terus lagu aninun ka anin nangis. Sahabat roh. Sampai Nabi didem-demno terus dipakai sandaran, tetap dipakai. Digunakno lah terus saniki asal dipasang. Karena itu tadi. Ning kersane Allah iku kaya napa? Hewan-hewan apa benda-benda mati iso. Lah Nabi ku kekasih Allah diberi kemampuan itu. Masyhur apa itu nenggone napa? Nenggone tiba diterangno. Ada hewan dop, ada bakor, ada apa lapor ke Nabi. Jadi ana sapi, unta lapor ya Rasulullah. Saya ini dipekerjakan orang itu melebihi jam kerja saya. Ini majikannya diceluk, sapimu lapor aku. Jadi kan kerja nong ini lapor roh. Lah kodo aku sapimu. Ya apa di rumah dong? Sapi tak pelajaran kok perso. Sapimu sih. Iya gitu. Majikannya akhirnya ngerti. Berarti sapi mulut mau sopan kan Cina. Terus rakyat. Makanya ini ben mulane sampean ngaji, sunah rasul ya sunah rasul, tapi kita kabeh ora ukurane, ana sing khosoes sing kita gak mungkin niru. Mulane kita takoki saiki. Mulane hukum mbek sejarah iku beda. Nabi Musa di rumah Firaun. Wes ngono tok sejarah. Tapi kira usah hukum, nak ngono wong Islam oleh bayi Islam oleh di rumah wong kafir, kafir tenan. Paham ya, jadi hukum ya hukum, sejarah ya sejarah ngono maksud kula. Ya angel tenan ngaji wae nyeneng. Ora usah kecangkeman, ora ngalim wis meneng. Kene sing alim wae ngomong mikir, kono sing ora alim ngomong plang-plang. Bingung ngrasa ana wong saiki. Ngger wong kok komen to, rusak ini. Jadi paham ya, ciri khas Nabi itu sulit diduga. Tetapi kita itu nak wis maca kitab kata, terus ngerti sunnatullah kata, ngerti. Pangeran itu iso gawe pandan wangi tetep wangi senajan to ditandur ning peceren sing bau. Mergo Pangeran tetep iso mengelola. Tapi kowe tetep darani ra oleh barang suci dakok najis mesti dadi najis cara fikih. Tapi cara Pangeran yo ben ngono, Pangeran iso. Lah kowe cara fikih yo tetep ngene, kene ra iso. Paham tak maksudnya? Ya wis ngono, ila yaumil kiamah hukum ngono. Lane Pangeran yo anggere ditakoki ya wis wae. Jare Syekh Nawawi Banten pas ngarang tafsir Munir, inna wa yahkumu ma yurid. Nah, Allah gawe hukum terserah sing dikersakno. Ora usah takono lima, kenapa? Yo wis pokoke Pangeran ngendikan ngono yo. Wis terserah wong Pangeran sing ngersakno. Ora usah takono kok lima kenapa? Karena Pangeran iso mbuktekno, misale barang najis dikelola Pangeran iso suci. Iku mau misalnya ke darani pandan wangi sing ditandurin peceran iku daune suci apa najis? Suci. Saiki kowe mangan pitik halal ta haram? Pitik ayam halal. Saiki daging pitik materine kok apa? Mangan apa cek pitik? Cacing dipangan, kodhok batang ya dipangan, kotoran manusia ya dipangan. Terus yang jadi daging itu materinya dari apa coba? Gak jawab apa? Yang bebas model doyan kodhok. Saiki mangan pitik materine ra kok batang. Tapi Pangeran iso ngelola, iso mbuktekno. Batang kodhok dipangan pitik, mbok piye Pangeran oleh ngelola jadi daging pitik seger. Wis ngono nasibe apik diarani halal ya to. Padahal nek langsung mangan kodhok haram ya gampang, kodhoke cekel pakakno pitik. Mulane kadang-kadang jek ana ora suweke kan hakikat mangan suweke langsung moh. Ya wis suwekene dipakakno ayam. Engko ayame dipangan. Lha saiki ana ambune kodhok to. Ya seram. Iku Pangeran ketok Pangeran, kabeh iso diatur Pangeran. Mulane yahkumu mayurid. Ora kok sesuai maslahat ora maslahat, pokoke wa yahkumu mayurid. Allah iku memberi hukum terserah sing dikersakno. Iku masalah-masalah sing takhiru fi uqulul ulama. Akale ulama nek ngadepi hukum ngono iku bingung. Akhirnya mau sami'na wa ata'na. Jadi ya sudah, kalau kita agak paham wis pokoke sami'na wa ata'na. Ora usah takok. Takok repot. Ya kados ngaji ke sore mau inna ahlakal ladzina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Nanti do rusak kok kakean. Takok kecangkeman. Akhirnya jadi bodoh mau kayak kalau ngaji sore mau. Kenapa dalam hukum Islam warisan lelaki sama perempuan kok beda? Lelaki dapat dua bagian, perempuan dapat satu. Apa bedanya lelaki dengan perempuan? Bener ke Jawa Timur. Pakar kok goblok. Wong lanang wedok ora ora bedane. Wong alat kelamine wis beda kok ora ora bedane. Ngono kok dadi narasumber. Bubar seminar ning Jawa Timur. Mergo dianggap sing takok ngono iku profesor goblok, dokter goblok. Ndekne karepe kan kampanye kesamaan gender. Hukum Islam seperti ini harus kita lawan, ini diskriminasi. Sekarang usume emansipasi wanita, lelaki dan perempuan harus sama. Hukum Islam laki dapat dua, perempuan dapat satu. Apa bedanya lelaki dan perempuan? Soalnya kayak Jawa Timur metu. Ini goblok, Gus. Masa lelaki sama perempuan dia tidak tahu bedanya? Kalau yang gampang saja gak tahu, apalagi yang sulit. Wong lelaki be perempuan aja, kalau kelamine wis beda kok, ini bedanya wae ora ero. Lah saya takok, apa bedanya lelaki dan perempuan? Ya oknum tapi ora kok semua pakar. Tapi kebetulan yang diundang termasuk itu dokter, profesor urusan gender, jadi seneng deh urusan ngono iku seneng protes maksudnya. Kena kiai sing kotok-kotok, wah ini bodoh sekali. Malah takok apa bedanya lelaki dan terus keliling zaman kanca kula mondok. Kanca kula mondok, Gus, bapak kula saiki dadi bodoh. Lah kena apa? Kula riyen nyangkaku wong pengenyek bapak. Kula kan sering dhuwit kula telas, Gus, terus nelpon bapak. Pak, kirimi malih dhuwit. Bapak kula takut. Lha yo cuma njaluk dhuwit, dhuwit mbok nggo apa wae. Lho, wong kok ora gunane dhuwit, ora bodoh. Kurang ajar. Cok kula mondok, bapak kula itu tambah bodoh. Kula anggere ngamuk iku, kok amen yo kiriman dhuwit-dhuwit mbok go apa wae. Lho wong kok ora ora gunane. Dhuwit iku ora bodoh lho. Dhuwit sih ora gunane apa? Yo akeh. Mulane kita dadi bapak-bapak aja geman ngomong ngono ning anak-anak. Bahaya. Iso kita darani apa? Mergo ora ora gunane dhuwit. Mestinya bahasa lho kowe lali to, Cong, wingi wis tak kirimi ngono. Jadi anak kita sing tersangka lho kowe lali. Aja kok takok, dhuwit mbok apa lah. Wah ya bodoh. Wong ora ora gunane. Kasus wong ngono iku. Jadi paham ya, kula suwun nggih, pokoke ngaji, pokoke mulane teng usul fikih ada kaidah gini, kula warai usul fikih. Waqi'atu ainin itu tidak menjadi sumber hukum. Yang jadi sumber hukum itu kias, bukan waqi'atu ainin. Kalau waqi'atu ainin ya sudah, itu dianggap saja sejarah. Ya dianggap saja apa? Sejarah. Karena waqi'atu ainin ya memang kejadiannya seperti itu mau apa. Tapi tidak usah jadi sumber apa? Kayak nanti Nabi Muhammad faktanya nanti di rumah Abu Lahab. Musa tahu di rumah Fir'aun, Asia jadi istrinya Fir'aun. Terus mbok fikih, berarti boleh perempuan muslimah dinikahi non muslim. Mergo Asia iku muslimah, Fir'aun. Wah, tempat kafir, ra trimo kafir ya. Terus kayak fikih. Ono mahasiswi wedok disenengi wong Kristen. Sah, buktine Asia dirabi. Oh, neraka. Paham ya? Ora oleh, tetep kabeh ulama ijma. Nak muslimah ora oleh dirabi wong kafir. Tapi nak muslim isih ana kemungkinan rabi kafir wedok kitabi. Tapi nak wong wedok muslimah ana gak ulama sing darani oleh dirabi wong kafir so? Enggak ada. Paham ya? Lah soal lah saiki Asia kok dirabi Fir'aun, waqi'atu ainin. Pokoke tau ana kejadian ngono, paham ya? Tapi ora usah dadi sumber hukum. Paham? Paham, mesti ku awas kowe. Wah, kan sing pantes ra paham ndek perkara ngono. Sawangane khusuk ngaji terus ora paham sini-sini wong. Ini masalah paling sulit dalam fikih. Ada waqi'atu ainin, tapi tidak boleh jadi sumber hukum. Kayak tadi, ketika Nabi diembargo di Mina, di Aqabah Mina, itu yang nolong Said Abbas. Padahal zaman itu Said Abbas masih belum Islam. Tapi nggak boleh terus jadi hukum. Kalau gitu berarti wong Islam oleh jaluk tulung wong kafir. Berarti oleh pondok ngajono proposal ning politik atau parpol sing Kristen. Nyoro nak bantem hukum yo hukum, waqi'atu ainin yo ben waqi'atu. Ini penting kalau terangkan. Kalau ini kuwadah sidik-sidik muni sunah rasul hukum. Itu butuh analisis ilmu. Jadi kitab usul fikih itu kitab yang analisis bagaimana cara istimbat, cara nopo ij. Nah nuruti waqi'atun misalnya tentang contoh non fikih, awas kena salah paham neraka. Anak tiri, misalnya saya nikahi rondo sudah anak wedok. Ya kula misalnya nikah rondo itu Mustafa lah sing pantas nikah rondo. Mustafa nikahi rondo, Ruhin ya belum. Kan ya misalnya kene nikahi rondo. Ayu, anaknya ya ayu. Misalnya rondone umur 27 tahun, anaknya umur 18. Kan dicek pantas podo-podo dirabi. Kalau masalah rondo di anak ayu, ibu-ibu ayu di pengalaman kancane bapak. Kontak akrabe bapak, guru agama. Sendene iku seneng perawan umur 20 tahun dilamar. Pas nglamar iku dipethuki ibu SC. Ibuke iku umure kacek sithik, 32 luwih ayu. Lho pas methuki mergape nglamar bareng luwih ayu. Mugi kalian jenengan atus pundi. Ibuke ya kok sarap ya kok gelem. Akhirnya gak rabi anake rabi ibuke. Yo ono wong sarap ngoten. Sing cara aku sing sarap ya ibuke. Bareng ibuke diprotes, "Ibu Pak, iku ape nglamar aku kok rabi sampean. Nduk kowe jek enom gampang payu." Ya penting mlaku sik. Piye gitu. Padha sarape kan. Ya sampean tak bedheki. Terus rondo sing wis duwe anak wedok. Ruhin rabi rondone ibuke. Terus wis dijima. Bahasane harus vulgar wis dijima. Boleh gak Ruhin tuh ngerabi anak tirine? Nggak boleh. Itu di Quran diceritakan gini, dan kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Waroba ibukumul lati fi hujurikum. Kamu haram menikahi Anak tiri yang serumah dengan kamu. من نسائكم اللاتي دخلتم بهن, dari perempuan itu ibu yang sudah kamu jima. فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. Nah, tapi semua ulama ijma, anak tiri itu serumah atau tidak serumah, asal ibunya sudah didukhul, anak istri, anak tirinya haram dikawin. Lalu kenapa di Quran ada kata في حجوركم, anak tiri yang serumah? Itu واقعة عين. Seringnya anak tiri itu serumah, tapi itu bukan علة الحكم, bukan pokok hukum. Paham ya? Lah, anak muda pokok hukum atau gimana? Anak tiri yang haram dikawin itu yang serumah. Jadi kalau anak tadi yang anaknya di Jakarta, sing ibu neng Bantul, berarti Ruhin ya oleh ngrabi ibuke, ya oleh ngrabi anake. Neraka selawase, tambah keriting neraka. Nah, ini kan bayangkan ngaji ngaji istinbat itu sesulit ini karena ada aturannya di kitab usul fikih. Jadi kok usah kowe malah nganggo mau terjemah tok Quran, terus kowe ngomong hukum, malah nabrak-nabrak dong. Kene sing ngaji usul fikih kitab pirang-pirang kadang cek bingung. Kono ora tau bingung, menyang roh ya, tapi malah penak ora roh, malah pede. Lo gak debat ngoten. Apa sih, Pak Bak? Salahnya kita ini di mana? Aku tak omong, aku mau debat wong takabur. Wong itu liyane Nabi mesti salah, dia salah merah roh. Wong kok bodoh nganti ngono. Liyane Nabi wong mesti dia salah. Lah, kowe salah merah roh, malah takok apa salah saya. Berarti kowe sombong, wong ora roh. Salah. Saya tidak mau debat sama orang sombong. Ya sudah, oke, saya salah. Ya sudah, nah, salah ngaji aku lah, apa salah? Sudah sesuai aku Abu Nawas, sahabat. Abu Nawas ora iso pidato, tapi dia kon pidato. Pinter. Para hadirin, ini ora iso pidato. Kamu orang bodoh apa orang pinter? Jadi takut. Orang pinter ya sudah, saya tidak mau ngomong sama orang pinter. Ya sudah, Abu Nawas, kita orang bodoh. Wah, gak seneng aku ngomong bodoh. Paling tak omongi berapa. Akhirnya separuh, ya sudah, separuh kita bodoh, separuh kita pinter. Wah, saya bingung ngeracik konsep. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.